lah iki lho ngewangi Cak Bambang. Iki lho apa? Entah-entahnya ngono aku iki kate digekno pawon lur. Iki sik atak-atakan koyo ngene iki. Wingi wis gedheke mari telu lho, siji loro telu kae gedhe-gedhe iki nggae dhewe. Saiki digekke lawange, men ra diterobos sampe celeng, ya. Ayo tapi nek nah iya, nah tapi nek le anu ya, kok ana iki nek bolong-bolong ngene iki kae apane dinjen celeng kae apa ayo. Tanggone lewate gak kerep. Entro saya ngono bojoku iki lek rajan wis. Eh, apa jenenge? Iki engko masak pindang wae yo, Mas. Pindang critane iki berarti. Iki engko tak tinggal masak pindang wae lur. Critane iki engko masak pindang disanteni ngono ayo, Mas yo. Oh, ya wis kabeh padha seneng. Mas Angga yo seneng, Mas Bam iki yo seneng, arek-arek yo padha seneng kabeh. Terutama iki kepolone, kepolo sukune iki sing tak takon iki. Arep ora pindang ngono. Arep kok ya wis. Ada kayak tahu ora? Rasa yo. Rasa wae. Oh, ya kok nek gak nemu ora usah yo. Ah, manut. Ya wis ngono ki wae lur, aku tak golek pindang karo golek santen nih. Soalnya aku wingi golek santen nang ngene kene iki kosong. Dadi iki otomatis kudu nang ngene wates. Golek fiber cream lur nang kene iki kosong agekan. Ya wis ngono ki wae aku tak berangkat yo. Tak tinggal saya ya, Kong. Nah iki lur wis teko nggone. Karek goleki nggone fiber cream iki nek ndi nggone ya wingi aku kok tumon ngono lho. Oh, lah iki. Ono sing ngene barang ya. Kemasane macam-macam lur. Ono sing kartonan ngene. Ono sing koyo ngene lho. Aku tak tuku sing iki wae. Sarang teng wae. Oh, wis nyaman, Mas. Sarang teng wae iki sarang teng iki lur lho. Wis gandeng. Yuk. Nah lur wis golek iki wae. Aku mangke dae kono dae kene iki mengko butuh iki. Ya, wis saiki ngene wae ayo nang Bali. Nah lur iki Bandung wis teko omah. Mang iku critane mlayu-mlayu nial-nial golek iki lho fiber cream iki mau lur. Iki ana kemasan 3000-an lur. Iki dadine iki enak. Sampe nek wong sithik gawe sithik wae ya kena iki lho. Nih tak bukaan iki disulasi iki lho. Tuh. Sak renteng isi 10 biji. Nang sak bijine ngene iki 3000 mekan. Dadine iki wis ala kaop. Gawe nang ngene jangan, gawe nang kolek, ate gawe kue wis sehat, enak, rendah gulane ngawet warek. Jan temenan. Iki pengganti sembarang dinga lur, lur enak temenan. Wes Banong iki katene masak iwak pindang tak santeni, iki pindangnya tak tutupi lho. Wes tak umbat, tak suweki. Iki kok dioseng-oseng dikeki santen karo lombok ijo, lombok abang, aru pete. Enak men. Wes saiki mulai tak cethek geni dhisik dienggo goreng pindange. Ini kayak sih enak mas, cetek gini nih pas wae ketiga. Biar lah bareng ram lempem. Langsung murup. Langsung murup. Nah ini bumbunya pindangnya lur, Bandung gawe bumbu brambang, bawang, kemiri, lombok cilik, lombok gede, tomat, salam. Lah iki engko tak rajang ae lur, sing tak ulek kemiri ambek lombok gede ini kayak ibang putih titik ngono ae ya. Nah, iki lombok ijo, lombok abang, lombok rawit. Iki engko ya padha ae dirajangi kabeh. Ya lur, wis ngono wae saiki tak deploke dhisik kemirine. Nah, iki kemirine dilebokno, lombok iki dilebokno. Bang putine rasa akeh. Nah, petang bintir wae. Wis engko kabeh dirajang. Nah, wis panas iki lur minyake dilebokke, nggoreng pindang rada oke ra apa-apa. Wis lur, iki lengoe koyokane wis panas iki lur. Kemebul koyoke wis tak jegurke pindange. Rasa garing-garing lur yang goreng, setengah mateng wae. Wis. Nah, wis mateng lur, ngene wae rasa garing-garing. Nah, iki tak sambing rajangi brambang bawange ya, Lur. Cek nang kok mateng dange. Hmm.
Lah iki pisan lur, dirajangi lho. Pokoke iki dirajangi kabeh lur. Nek rawite ora usah diungkulke wae. Wis lur, iwake terakhir. Nah, wis lengone iki wae sing genggongso ora apa-apa apete pindang ning tak longane dhisik. Cekak wae agung-agung lur. Wis. Nah, iki bumbune digongso. Kabeh sak tomate sak salame. Salamnya gila sik gedhe kok godhong. Nah iki salam kebo. Ana salam pitik ndak cilik lho, iki salam kebo nek wong kene ngarani. Nah, iki bumbu sing alus iki pisan digongso campurke kene. Berarti iki bumbune iki loro-loro, ana sing dirajang, ana sing diulek. Dadi cekno kuwi kok gak encer lho, dadi ketok kentel ngono lho, Lur. Krimi. Nah, iki wis tuwa anak saiki karek wayah ngekeki banyu, Lur. Wis semene wae, Lur, salah agung-agung. Iki agung. Oh, gak lho nek agung iku kebek ya. Kok telogone iki lah ora. Lah wis sumep wayahe jegurke iwake. Nah saiki iwake dijegurke, jegurke ku ape wae lur. Oh, ngomane anak lanang, anak wedok. Arek loro iku, cilik-cilik loro iku. Oh, tapi sama ayam yo enggak? Ora usah yo. Enggak usah apa. Wis kabeh wae. Wis ora usah nek duman ono ayam lur mau tak ukepno ayam. Nih saiki lomboke barang dijegurke ya lur. Lombok jegurke, cek mateng, petene ya dijegurke. Kang men soalnya setengah mateng gak seneng lur. Seneng rondok mateng didik ngono gak mambu langu. Wes saiki karek mbumboni. Seseninge karekan lur sing dilebokke ya lur. Wes kaya biasane sampean ngekeki sesening, arep legi arep asin, monggo selera. Tiap dosen benten-benten maksudnya nggih. Enten sing seneng legi, enten sing seneng asin. Manut nek kula sadermo. Sadermo sing lakoni iki. Wes lur wayahe jegurke santene. Banu nggih santen fiber krim iki wae lur sing rendah gula non kolesterol. Aman nang weteng awet wareg digawe wong diet-diet lho ngene iki kaop. Dadine wis ora usah dadak golek sego. Ora koyo Banung, makane aku enggak ngene. Cenah ora golek sego. Kayak sasaset wae wis cukup. Ngene lho lur, situ ae. Wes cukup, wes kental enak lho. Ya, wes mateng ayo dintas ya lur. Lho, wes kimplah-kimplah. Sip, wes rampung. Lah lur, monggo nedha sedaya. Iki aku dikancani karo Akung, ya. Wis mangan wong loro wae kabeh wis bar madang kok. Kelompoke cocok tenan. Oh, sip tenan iki, Kong. Sing gak ono iki. Tapi ra ono tahune, Kong. Ora apa-apa ya, pindang tok ayo. Ora kunci dhuwit wae, Kong. Kudu mencolot. Wis ngene. Aku ngenean wae, ra seneng Lombok. Banung lur. Banung ku sembarang dinga iki. Kok petene kok mendelep kabeh ya, Mas? Iya, kon iku gak ono petene. Gak usah pete sampean. Aku ae. Engko ndak gak tedas. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo, Lur. Monggo, Lur. Suwet iki ya. Ya kong, enggak ya? Banyak banget tuh. Hewa kerok. Betul nanya ini beneran kan? Nih dikenek nong ini kena nih mateng ya Mas Om. Nih setengah mateng iku rasanya iku se getar kan iku ya Mas Om. Mm.
penak rek, ya Allah. Ngene iki jane ngono sego jagung ya enggak, tepak ngene iki. Anak dor temenan pada pada sawekar. Terakhir lor terakhir, wes tiga kilat ni nih kiai wes ngundang so aku dua embung mana wes ora. Alhamdulillah rabbil alamin wis rampung lur wis seneng tenan iki warek wetenge enak lho lur masih duduk santen nganggo fiber cream iku rasane yo enak padha karo santen gurih yo Mas yo rasane iku enak lezat dan senenge mane iku ora kolesterol ngono kuwi sing penting iku ngono iku wis ngono kuwi bae lur banung nyon pamit donga dinunga wae tak dongakno dulurku ora duwe nggone mugi-mugi sedaya keparingan seger kuwarasan adab laine parek rezekine amin. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.